Sharing pengalaman iman. Panglimbang 5 menit dina Minggu Paskah katelu tanggal 19 April taun 2026 kapethik saka Injil Lukas bab 24 ayat 13 tekan ayat 35. Salah siji persoalan kegiatan pendalaman iman kang asring ndak adepi yaiku macete proses sharing pengalaman iman kang lumrah dadi salah siji metode kanggo ngandelake, njerokake sarta nyantosake iman umat. Iki dumadi jalaran luwih akeh wong Katolik kang seneng dadi penikmat utawa pendengar tinimbang dadi pangandum pengalaman iman. Sawetara alasan yaiku wedi salah utawa ora bisa ngomong kanthi becik. Pancen ora bisa disalahake nanging uga ora bisa diejarake. Sing jenenge sharing pengalaman iman mono sipate timbal balik saling memperkaya. Nadyan banget prasaja ra berduli mbok dodolan sayur, ra berduli mbok tukang drep utawa kuli manol, kabeh duwe pengalaman imani dewi-dewi. Aku rumangsa dikancani Gusti Yesus rikala liwat kuburan kono mau. Sharinge Mas Jirih. Beda meneh karo pengalamane Bu Gemi. Dek olah-olah ning pawon mau, aku kok ya kober sambat sebut karo Ibu Maria. Aku eling biyen Ibu Maria uga gedhekukan olah-olah nyawisake dhaharan kanggo Bapa Yusuf lan Sri Yesus putrane. Sharing pengalaman iman kaya karembuk ing cecala uga dumadi ing waosan dina iki. Saora-orane ana 3 prastawa kang nyritakake wong-wong ing waosan dina iki padha ngalami rawuh dalem Sang Kristus kang wis wungu saka seda. 3 prastawa mau yaiku andon lakune murid loro menyang kampung Emmaus, binukane panyawang murid marang Gusti Yesus rikala padha mangan wengi, sarta prastawa rawuh dalem Gusti Yesus ing satengah karolas murid bebarengan karo sawetara murid liyane. Aku mbayangake iba gupruk wong-wong mau padha nyritakake pengalamane dirawuhi Gusti Yesus. Pengalaman dirawuhi Gusti Yesus dudu pengalaman biasa, ananging pengalaman kang banget-banget nandes lan gawe mongkoking ati. Bejo kapigatekake uga menawa rawuh dalem Gusti Yesus kakenali para murid nanging uga ora kakenali para murid. Para murid kenal Gusti Yesus rikala eling sesrawungan pribadi karo panjenengane sarta katuduhake wecan para winasis lan para nabi. Sewalike, para murid ora kenal Gusti Yesus rikala padha umek karo pikirane dhewe, murem pikirane sarta ngetut panemu kleru bab paraga Mesias. Saka kene bisa kadudu sawijining piwulang wigati menawa mbuh kakenal mbuh ora kakenal, Gusti Yesus tetep rawuh ing satengahing para pendherek dalem. Pepenginan kanggo maneges kersaning Allah sacara pribadi sarta sinau saka pengalaman liyan kang ndadekake iman karolas murid mligine sarta murid-murid liyane tansaya teguh lan santosa. Tresna pelem kinasih, waosan dina iki kejaba dadi dasar prayoga wigatine sharing pengalaman iman, nanging uga dadi sabda panjurung kanggo umat jroning padha wani andum pengalaman iman. Ora ana sing kleru jroning pengalaman iman, karo meneh biasane sing ing sawijining pendalaman iman ana wong-wong kang kawugan kayata bapak utawa ibu asisten imam utawa prodiakon kanggo ngarahake lancare proses andum pengalaman iman. Muga para kawugan iki uga ora nyumpet kobaring Yang Roh Suci kang nggerakake umat kanggo padha sharing saengga kegiatan pendalaman iman dadi tansaya gayeng lan regeng merga rawuh lan karya dalem Gusti bisa karasakake kanthi luwih nyata.
Suami sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.